Jam siji bengi numis turu lali hari kula pikiran boye aduh angin dikawat turun. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juri. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien. Kanggo kandahan dina kien ana cerita sing Yusiti ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Balongan, Indramayu. Yusiti ki pengen nyeritakaken pengalamane ning tahun 2013. Waktu kuwen Yusiti ki ya dau ditinggal mati kenang bapane mung bega ya wis lawas ya. Wis 3 minggu kah. Tadi Yusiti dewek kah rasane ki ya ari rasa ngenes mamasiana mung bega ya kan ora kena aja ngenes kededawan ki. Jadi Yusiti ya wis aktivitas kayak biasa. Nah, ning omahe Yusiti ki karena bapane wis ninggal dadi kari wong wadon-wadon bae aja cah. Sebenarnya mah Yusiti ki 5 bersaudara. Anaknya wong tuane ki ana 5, mung bega sing 3 ki wis pada rumah tangga dewek-dewek, wis pada misah. Ning omah kuwen ku kari Yusiti emboke karo yayune. Yayune ki ya tadi ki wadon kabeh. Karena sing ning jero omah wadon kabeh, dadi kan ya turu ga pengbengi-bengine ki maksimal paling bengi ki turu ki ya jam 9 jam setengah 10 wis pada turu kabeh aja. Sing ngarane begadang apa ki ya ora ilok. Ya malahan mah kadang ga ya entas isa aja jam 8 wis pada turu aja. Nah kayak konon sampai ning salah sawijining dina emboke Yusiti ki nerima omongan sing tanggane biasa lagi belanja ning warung. Ana tanggane sing ngomong, "Yuk je lagi bengi ku kita ku liwat mamba arep omahe dheweke ning kono ku sereng mambu wangi." Wangi apa jora? Wangi-wangi kembang. Jam pira jora jare mboke Yusitine ki? Jam-jam 9 je yuk. Ya mbu kita mah wis turu je biasanya ku jam 9 ku ya wis adoh je. Kita mah ya anak-anak ku ya sakin mau relok tekang bengi ora apa meleke. Iya je yuk kita ku ya mamba arep omahe dheweke ki ning latar ki ya mambu pisan kembang, mambu wangi je. Apa jenate balik je ya yu je ngarani lakine anu kan mboke Yusiti. Berarti ngarani jenate bapane Yusiti kah? Apa lakine dika balik je ya yu? Wis ya ora lah je wong wis mati mah ya mati je ora jare mboke Yusitine ku. Nah, mboke Yusiti dewek kah ora terlalu tertarik nih ngomongan kayang kenen ki ora terlalu seneng kah. Jadi ku ya wis ditinggal kenang mboke Yusiti mung bae mboke Yusiti ki kanda ning Yusiti karo yayune. Masa iya je Bitarmi ngomong kayang kenen kun kan arane nuduh je ora. Nuduh lamona bapak nira ki ya gentayangan balik meneh maning je ora. Ngomong kan kayang konon ora enak jadi rongokakene arane wong wadon kan grundel ngomong ki. Ya Yusiti mung ya wis arane ga wong ngomong ya mah je wis temen tonton diladeni. Iya je anune mah. Nah ning sejen dina maning kun kan wis pertama ya. Saking bature Yusiti sing ngomong. "Ti, Siti aja." "Iya aja apa?" "Ti lagi bengi kita balik nonton liwat mamba arep Umaira mambu pisan wangi aja sira." Nah, ning kene ki Yusiti ki wis kayane mah wis nebak omongane ki pastine gaya mono maning. Pada kaya Bitarmi aja ki ngomongnya ki. Mung bega jare bature Yusiti ki kita ki mone mah wangi ki ya ana jurig dah apa aja ya apa ana kembang. Nah, waya kita liwat mambar Pumaira kita ku ndeleng ana wong dagang kembang je. Wong dagang kembang iya je ini jentul bendasa ku ndeluk wong ku lagi dagang kembang ya. Dagang kembang prewen, dagang kembang kanggo nyekar kah kembang pitung warna je ya. Kembangnya di dalam ning dhuwur meja kun ana tampae sini nek ya jentul be. Nini kayak ngapa ya nganggo kebaya ya terus ya mbuh mengesore ki ora pati jelas karena ora terlalu terang jor ning kono kumung bega sini nini ki jentul bae. Kita ku wedi jadi ku ya kita ku ya mung deluk bae tak kebut sepedene ku. Mung konon ya iya aja. Ya wis lah jor nah das kaya kon ku wis Yusiti ki kanda ning wong tuane ning emboke ki. Mak masa jare anu je mak
ning ngarep omah lagi bengi ana wong dagang kembang je. Ana wong dagang kembang je, ngayeng-ngayeng bae jare boke Yusitine ki. Masa iya wong dagang kembang ning ngarep omah? Iya je, makanya mau jurik je jare bature kitane ku. Alah wis lah tonton dirongokaken je. Kun mah ya kone ku ya mantak ngempet-ngempet ya kone mung jenate bapak nira mengendi lah je. Terus ya ditambah-tambahi kenang uwong. Wis tonton dirongokaken kandahan sing kayang konon mah. Jare mboke Yusiti ku gel konon. Nah, terus ki kurang luwih ki telung dina maning sewise kuwen sakin si ngomong tangga persis iringan umah, tangga iring tengen kah. Nah, si tangga kun ku marane mengemboke Yusiti, ngomong ning ngemboke Yusiti, yuk ya lagi bengi lakine kita kan ya ngingok mengjaba jare aku mampu kembang ki asale sing ngendi yang mboke Yusiti gak wis nebak ki arahe ki mendi terus prewen je. Nah, wah ya lakine kita nglati sumber ampukin ki sing ngendi mampune ki disusut-susut kayaknya ki sing arep omah. Mung bega lakine kita ki ora buka lawang ora apa mung ngingok sing ordeng di wiyak ka diintip ning gendela ning arep omah dheweke ku ana sing dagang kembang ya. Ana sing dagang kembang ya. Iya nini. Ya kan nyambung karo ceritane bature Yusiti jora. Terus ceprewen mung bega jare lakine kita ku ana sing lagi tuku ya. Nah, sing lagi tukukin ki dudu uwong, sing lagi tukune ki ya sosok pocong ki lagi nglayeg bae seolah-olah ki lagi tuku kembang kuwen. Nah, lakine kita kok wedinen mlayu nangekaken kita. Nik, iku jeni ning kono jeni ning iringan rumah apa Kang? Delengen ana wong dagang kembang. Nah, kitane penasaran, kita ngintip sing ordeng iya, bener apa sing diomongnaken nang lakine kita ku. Rupane ku ana wong dagang kembang nini. Nah, sementara ning ngarepan sini ninikin ki ana sing lagi tuku ya sosok pocong ya. Kita kan ya wedi mlayu karo laki ki ya ora bisa turu, waca donga sebisa-bisane sampai ngesukaken dau pada keturun ya. Kayang konon ya. Sing bener sih je anu JB je temenan je yuk jora. Nah, terus kayang kon ku wis mungkin ki balik. Dadi ki singkat cerita bae sing deleng wong dagang kembang ning ngarep omahe Yusiti dudu mung wong siji loro akeh wong sing deleng ana wong dagang kembang. Akhirnya kan jadi omongan lamona latare Yusiti ki angker, latare ki sungil. Senajana lamona sore ki ya akeh bocah pada dolanan ning kono soalnya malah latare ki ora dipager. Tadi ki bocah ki bebas dolanan. Mung bega lamona bengi langka wong sing wani liwat monokaken. Mboka Yusiti kan ya yakin ki prewen, senajana durung ngalamin deleng dewek ga. Ya kayaknya kan ya perlu diperhatikan gingki, perlu tindaki kah, ditindaklanjuti prewen sampai ning salah sewijine yang dina waktu kun ku Yusiti dewek sing ngalami. Yusiti kan memang lamona turu jam 8:30, jam 9 kan wis turu ya. Nah, mung bae ga lamona bengi Yusiti ki tangi pengen nguyuh apa maning lamona sorene nginume akeh. Jam-jam 1, jam 1:30 tangi mengkamar mandi. Memang lagi lunga arepan mengkamar mandi ki ana seripit je mampune kembang melati kan wangi pisan jora. Seripit je mung bega karena buru-buru pengen nguyuh mengkamar mandi ya wis nguyuh dikit. Nah, sewise nguyuh metu sing kamar mandi maning dau mambu maning seripit. Ki mambu kembang je ya. Sing ngendi je ya Yusiti langsung kelingan nih ngomongane uwong lamun ning ngarep umahe ki ana wong dagang kembang. Dari ki penasaran Yusiti ki lunga mengarep ki mambu kembangnya ki wangine ki ya tambah wangi sampai akhirnya Yusiti ki tekan ning ruang tengah. Sewise ning ruang tengah Yusiti ki ngintip sing ordeng ning ngarep umay dheweke ku ya mana maning nengah menglatar kah ning latar kun ku memang ana wong dagang kembang ya. Kembangnya ki nyata pisan meja endep kah kayak ya pas kanggo wong dodok mejane ki ning dhuwur meja kun ku ana tampah, ning dhuwur tampahe ki ana kembang ya warna macam-macam warna lah ning kono ku. Kembang abang, kembang hijau, jora kembang putih, macam-macam kembang. Diperhatikan kenang Yusiti kan ki siapa sing dagang kembang ning ngarep omah kita ki bengi-bengi berarti ki bener omongane uwong ki. Nah, mung bae wayah Yusiti ndeleng mang bagian gigire jare Yusiti ki gigire ki kaya ning film Sundel Bolong gitu. Jadi gigire ki bolong aku mau mah Yusiti gaya ndarane ki
peteng ketutupan apa ya ndarani wayangan ka rupanya ku diperhatikan memang bolong je gigire ki. Nah sing bolongan gigirku ku metu tangan ya kayak tangan cilik ka. Nah ana sepasang tangan ki metu sing anu ku yusitin delang kayang kon kan ora kuat jadi ki melayu ki nangekaken emboke. Mak tangi mak. Iya jeti nang apa jeti kok dikit kita nangekaken yayu. Nah melayu mengkamarane yayu ne maning. Yuk tangi yuk. Nang apa jeti ana apa bengi-bengi. Nah mboke Yusiti karo yayune kan ya marane mung Yusiti nang apa ana wong dagang kembang jeni ngarep wong dagang kembang je. Iya masa iya sih jeti je. Iya acak-acak dingok nang emak jor. Nah mboke mah memang dudu wong sing wedian dudu apa aja cah mboke Yusiti ki wonge wanian ka. Dadi ki mengarep diintip sing ordeng ya langka sapa-sapa. Yusiti karo yayune kan niburi dingok ku ya wis langka sapa-sapa temenan jeti ira mau ndeleng temenan je mak wani sumpah jar Yusiti nek yakin kitaku orang mung deleng kun bae wis engko maning dia omongakene hari esuk maning jajah sakian jare mboke wis kin mah turu bae mak kitane wedi je mak ya wis bareng bae karo mak turune. Nah rupane yayune gak pada bae kewedinan je tadi ki turune ki bareng wong teluan sampai akhirnya esuk sebese esuk dau Yusiti ki kandhen ning mboke lagi bengi ku je mak mengkenen gigire ki bolong ya sing gigire ki ya metu tangane tangane bocah ta apa cilik tangannya ku mongko jeti. Iya ira ku orang ngimpi ta prewen ora je mah wong kita kan tas sing kamar mandi tas nguyu je mak masa ya kita ngimpi yo ora jih prewen je ya wis dikumpulaken bela dadi ki mboke Yusiti ki anak-anakane ki dikumpulaken kabeh ditelponi monokaken jare mboke Yusiti ki ya iki je prewen umah ki masa iya je dadi sungil kayang kenen barang anu bapak nira wis langka jor ada sing ngumakin ki wadon kabeh. Nah akhirnya ki ya Kang Rinto sing kakange Yusiti paling tua lanang dadi ki ya wis cetok ira ning kene bae dikit nyangkane ga nunggoni setan je nunggoni jurig orang nunggoni jurig je iya je ya wis lah ora apa-apa kayaknya yang ngejak batur je ya mak je ya wis ora apa-apa. Nah tadi ki Kang Rinto ku ya sementara ku ngendong dikit ning omah Yusiti ya. Mangga sepe izin minum kopi dikit. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah. Lanjut maning menceritane Yusiti dadi kakange Yusiti sing arane Kang Rinto kanggo sementara ki ngendong ning omahe Yusiti termasuk ya rabine Kang Rinto karo anake dadi ning omahku ku rame ana bocah cilik sih ora ana ponakane Yusiti. Nah lamona bengi Kang Rinto ki dodok ning teras ya ora dewekan ora apa ana bature ki dijak melekan ning kono disuguhi kopi diupai udud dadi ki ya batur-bature kan betah ning kono toli batur-bature ge ya penasaran bener ta beli sing dikandak kenang uwong ki jare ning kono ana ya wong dagang kembange ki memang kadang-kadang ki bature Kang Rinto ilok ndeleng nini liwat ya cah nini ki liwat mung bega orang nyelinguk ora prewen mung deluk apa kuwen je ya sing dagang kembang mung bega mau sekedar liwat bae aja. Nah sampai telung dina wong dagang kembang ki langka je gara-gara Kang Rinto sebatur-batur melek ning kono paling ya mung nini liwat kayane mah kuwen sing dagang kembang ku je mung liwat bae karena ana wong pada melekan ning kene dadine ku ora sida dagang kembange je paling kayang kono napa je ya kayane mah iya je kono. Nah terus kayang kono ku wis karena langka sing dagang kembang wis oli telung bengi toli ga Kang Rintone kan ya manggone orang ning desa kuno apa aja sebenarnya mah tangga desa dua kesibukan dewek akhirnya ya wis Kang Rinto ki ya koro anak rabine ki balik maning menggenai dewek kari wong teluan maning wadon kabeh. Nah kurang luwih ki ya berarti ki rong dina sewise Kang Rinto orang melekan ning kono kedadian maning je mung bega jalankin masing ngalami ki yayune Yusiti ya pada bae maning lagi mengkamar mandi ya mau bega mengkamar mandine ki ora arepan nguyuh ora apa lagi mules kalara weteng meng WC. Nah lagi ning WC kuwen ku lagi mendek sriwing ki ya mambu kembang ya
Ya karena ngerasa apa ga ambune kayang kenen, ambune ki sejen tadi kan jagian bersih-bersih jora. Nah sebisa bersih-bersih ya ayune Yusiti ki metu sing kamar mandi jagian lunga marani mengkamerane mung bega waya lebah ruang tengah ning kono ku kaget. Dadi wong dagang kembangnya ki ngali aja cah meng ruang tengah. Sing dagang kembangnya ki nini ki mung be sakin masih di dalam kenang ya Yune Yusiti ki dudu nini dudu apa sosok ireng ka. Ya hari mejane mah meja biasa, meja ning dhuwur meja kun ku ana tampah terus ya ana kembang-kembangnya ya apa normal sing dagangnya sing ora normal. Warnanya ki ireng deluk we toliga. Ya nang apa wong dagang kembang ning jero umahe kita jara-jara ya Yune Yusiti ki deleng kayang konon ki wis bugu kaget ya Yune Yusiti ki wonge kecingan toli ki ya karena kaget karo kecingan sing mau gak wis kewedinan ning kamar mandi deleng kayang konon ki langsung shock kayane mau shock sampai berek. Nah sewise berek ya pingsan aja ya Yune Yusiti ki. Nah sementara Yusiti kok romboknya kan kaget karena ya Yune berek monokaken dalam kondisinya ya Yune wis lagi gluntung bae lagi klenger digotong ya waya Yusiti korombo kayak tangi mah wis ora mampu kembang wis langkah sing dagang janing ruang tengah wis normal aja. Nah ya Yune ki pingsan sampai akhirnya diupai aroma terapi kan eling. Nah sebisa eling ki ya Yune dau cerita aja mau ku wong dagang kembangnya ku menekaken je mak je yakin je mengkian je meng ruang tengah sing bener aja iya aja. Nah sukikine ki dadine ki ya embok ke Yusiti kan ya dikumpulakan maning anak-anakannya ki kabeh ki 5 ki pada kumpul ya prewen lah tulung lah je ki ya diurusi masalah memedine ki ya rewangi mikir mbu rewangi apalah mun ora bisa ngurusi memedi ki ya jare anak-anaknya kan ya prewen ngurusi nah ane je mau wong memedi kon dia apa kena jora. Nah jare Kang Rintone ki ngomong ari ya memang dirasa wis parah pisan kayang konon mah ya prewen lah mona reang ki ya takon ning wong sing ngerti je takon ning wong sing ngerti je tok je iya je ya semane ki setuju ta beli melange reang mah ya semane ki ora setuju ora ragem je ayam mama ya setuju bae daripada kayang kenen da diomongane wong umae kuon jo umae mboke Siti sungil waya bapane ninggal jo dadi ki ya wis mana jang ngundang wong sing ngerti siapa sing ngerti ki. Nah sing ngerti ki arane ki Mang Rastiman gitu Warastiman sewaktu kunku diundang kenang Kang Rinto monokaken Warastimane teka ya biasa njaluk izin manjing ngecek umah sampai Warastiman ki ngomong awe tak beli reang mengguri umah aja ya mangga jewa jora Yusiti niburi waktu kunku. Nah Warastiman ki mandeg ning arep kandang ayam. Jadi kandang ayam kin ki ya duwene Yusiti, duwene Yayune ya kanggo nyukupi kebutuhan sedina-dina karena bapane langka. Jadi ki ya ngopeni ayam ya. Sing dikit ki wis ngopeni ayam mung be saking mah jumlahe ki tambah keh maning. Nah, Warastiman ki larak lirik nglati ayam suwe ana 10 menit mah. Sampai Kang Rinto gak waktu kun ku sempet guyonan ning Yusiti ngomong wah kayaknya mah ayamnya harapan sing dianyang ke jati jora iya tuh mending dianyang jalan mana dijaluk ya Kang Jora ya Kang Rintone malah kegugu larak lirik 10 menit sampai akhirnya ki ya Warastiman ki ngomong nah kian je ke siti je iya Jawa aja kian ki kapan ayam ki teka mengumah kian ki ya sing di Jawa ki ayam jago kian jora kayaknya mah seminggu setengah lah sebisa bapak ninggal aja pak anukin jawat teka menekakennya ki oleh tukune kita aja kungku oleh tuku pira aja sirane tuku 100 Jawa ya larang dia ya semono kedike jo pasarane jo raja Yusitine ki dari sumber masalah ki sing ayam jago kian jadi maksudnya prewen je ayam jago kian ki yang ngundang bangsa-bangsa gaib pada teka menekaken masa iya Jawa iya aja ya harap ngandel ya bruk ora ya wis ora apa-apa mung bae perhatikaken kenangira ayam jagokin ki ora pada ora apa kayak ayam sing sejen ya ora padane leban dine si Jawa delengen je meng sikile meng jalune je meng sikile tadi ya sikil ayam kan ceker ayam jago biasa warna kuning ya biasalah ayam kuning putih kayak konon mung bae ga meng bagian telapakan sikile jeriji-jerijine ning kono ku ana warna ireng
jare istilah warastiman mah ayamnya ki nganggo kasut, nganggo kaos kaki kah sing orang ngerti kasut ki. Ayamnya ki nganggo kasut ceking ki. Ku mulane ga ayam kayang kenen mah ngundang bangsane gaib ya. Ya Siti ya tamtune ga ora langsung percaya ora apa waktu kunku. Tadi prewen jewa. Ya wis cekine ira mau tuku pira aja 100 jor. Iya jewa. Ya wis tak genteni bae kenang reang 100 ya. Oh mengkonon jewa. Iya daripada ya ira diwedeni bae enggal dina jor. Kone lamun masih diwedeni prewen jewa. Ya wis ora mungkin lah ya wong sumber masalah sing ayam kian jor jar waras timane ke. Akhirnya ki ya ayamnya ku digawa kenang waras timan. Nah digawa ya wis sementara dulur-dulurane Siti kan waktu pun masih pada ning omah. Jare mboke ki ya wis los jesca arepan pada balik mah saume dewek-dewek karena ya kan mesti usir ya ayamnya wis digawa kenang waras timan ya. Dadi ki ya sebenarnya mah Siti dewek keberatan masih wedi ning omah kuwenku manggon mung bae kan ngemboke kan ya dulur-dulurannya ki kon pada balik tadi ki ya wis pada balik kare wong teluan maning jaja. Siti ya yune karo emboke lamun bengi ki turune ngumpul ya. Dienteni sewengi, rong bengi, telung bengi ki alhamdulillah langka gangguan aneh-aneh sampai kurang lebih ki seminggu aman bae. Dadi Siti ki karo kakange kasing lanang teka mengumahe waras timan arep ngucapna matur kesuwun toli yang gawa ya pengwangun-wangun lah jor monokaken sewise monokaken ku ya dinekaken diucapna matur kesuwun. Nah waya Siti arepan balik kan teka monoknane kan bengi jaja waya arepan balik ki paling dau jam 8:30 lah waktu kunku. Siti kan metune ning ngarep ngulu ya. Nah waya ngingok mengiringan umahe waras timan rupane ku sing dagang kembang kuning kono aja lagi jentul bae ngadepi meja anak tampae anak kembange. Nah deleng kayang konon ku ya Siti kan ya kaget sasah dadine ki melayu jaja melayu sampai di udah kenang Kang Rinto teh engko dikit ya teh wah ngono jorig ya dadi ki Siti melayu sampai akhirnya ki ya kepegelen liren ya kesusul kenang Kang Rinto nah ngapa jeti mau sing dagang kembangnya jadi ngiringan umay waras timan. Oh berarti bener aja gara-gara ayam kuwen aja sewise ayamnya digawa kenang waras timan kan berarti ya sing dagang kembangnya ngali aja meng umay waras timan jor jare kakangnya ki ya wis ora apa-apa mader waras timan mau ngerti aja ya koga ya bisa dewek lah ya ceritanya gak pragat ya mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrongna mangasep kanda mudah-mudahan cerita sing Siti bisa ngibur batur-batur kabeh. Semisale mangasep gawaknane ora sempurna akeh kekurangane nyuwun pangapurane bae. Jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh. Reang pamit undur diri. Assalamualaikum.